Saya suwe kahanan urip iki tak rasake kok ya samsaya ngerus ati. Okeh gegeran ing ngending dipapan. Okeh wong kang dadi korban. Alam iki tak rasake iya kaya ora bersahabat maneh karo manungsa. Kasunyatan iki kaya perkara sing lumrah ing jagat iki. Ana tetembungan urip iku kudu urup. Sakjane apa to sing diarani urip kuwi? Apa mung butuh nglakoni tok? Ana kang ngomong urip iku kaya lakone wewayangan sing ditata lan dilakokke karo dalange. Manungsa iku kelebu wayange. Lan Gusti kuwi kang dadi dalange. Yen memang mangkono, aku iki banjur dadi lakon apa nang donya iki. Aku ora ngerti apa sing dadi peranku, tugasku minangka wayang. Ana pangandikan ing kitab suci kang mengkene, merga menawa kita urip kita cumandang marang Gusti, lan menawa kita mati kita iya cumandang marang Gusti. Dadi urip utawa mati kita iki kagungane Gusti. Banjur aku iki kudu urip lan urup sing kepriye supaya padha karo sabda kuwi, supaya padha sing dikersake Gusti. Apa ya bener dalan
dadi pandhita. Kuwi sing dadi kersane Gusti. Apa iki aku pantes nyandang kalenggahan iki? Ya, aku kudu sadar yen aku iki mung abdine Gusti Allah. Yen mengkono, aku kudu dadi pandhita sing kepriye? Dadi pandhita sing kaya apa sing dikersaki Gusti? Saiki aku ngerti kaya pralambang ilining banyu saka dhuwur menyang isor. Dadi manungsa iku kudu ngugemi sipating andhapasa kaya rumeseping banyu. Dadi manungsa iku kudu gelem ajur-ajar rumesep ing ngendi papan. Iline banyu mesti bakal tumuju ana ing pungkasaning papan. Semono uga dadi manungsa kuwi kudu tetep ngener marang Gusti. Aku dudu manungsa ingkang sampurna Gusti. Tapi aku tetep kudu mlaku. Kawula namung sadar mubah musik karso pati. Gusti menawi menika dados karsa patuko. Mugi karsa patuko dados geni. Geni ingkang madangi margi. Lan kawula nyuwun lupering berkah ing sauruteng lampah. Kawula namung abdi patuko.